Nah, lahan sawahku iki lahane luase gor 1,5 hektar. Jadi sak hektar ki karo lahan jagung kulo karo lahan jagung kuwi sak hektar. Nah, ngono ki wingi panen sing rendeng sing ketiga wingi iki sing panen wingi metu 3,5 ton lur. Lah iku modal lukune traktor iku ya tang lho. Jadi setengah ki 700 ya nandur pari. Terus pupuke entek empuk pertama kios 2 kintal 2,5 hektar. Jadi pindho ki ya 4 kintal kuwi wis pira dijumlahne lur. Utang kabeh kuwi. Lah terus ngopeki babate nganggo komben kuwi anu seprapate 500 nek musim ketiga ngene iki. Jadi setengah enteke wis juta. Nah ditang-itung karo obat-obatan iki entek akeh lur. Jadi kari kebagian pira. Emang wingi metu 3,5 ton parine iki. Cuman modalnya ditang-hitung ya gede juga. Modal yang aku kan